Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barokati ta'alumina kitab al-arba'in nawawiyah. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungana ya Allah. Sawan kangge sedherek-sedherek ingkang paring sedekah menika, mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah. Maringi slamet saking bala wabah musibah, kaparingana istiqomah ngaji ibadahipun, jembar gangsal kathah rezekinipun, kaparingana hasil kasembatan sejo panjangka hajatipun, slamet donya akhiratipun. Ahwasul khusus limu alif hadal kitab nafa'anallahu bihi wa bimulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadis nomor piro ya? Nomor piro? Hmm? 24. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu tawi hadis ar-rabi'u kang nomor 4 wal ngisruna lan nomor 20. Ngan Abi Dzarin saking sahabat Abi Dzar radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fima ing dalem barang yarwi kang riwayatake hi ing ma nganilahi saking Gusti Allah Ta'ala. Anahu sak temene utawi Gusti Allah iku kala ngendika sapa Gusti Allah. Hadis nomor 24 niki simpele nerangke hadis qudsi. Hadis qudsi niku ngendikane Allah sing ora kecateten mushaf Quran. Dadi akeh ngendikane Allah sing ora mlebu ning buku Quran kae akeh. Mula iki engko nek digoleki ning Quran ora ana. Wong niki hadis qudsi. Ngendikane Allah, lafate dadi ngendikane Allah, pancen Allah sing ngendika. Ya ibadi he kawula ingsun. Ini setuhune utawi ingsun Allah iku haram tu ngaromake sapa ingsun Allah azulma ing kezaliman ngala nafsi ing atase awak ingsun
Wa jangal tulan dadekake sapa ingsun hu ing kedzaliman bainakum ing dalem antarane sira kabeh sun dadekake muharriman utawa muharraman diharamake. Fala tazalamu mongko aja padha zalim, aja padha nganiaya sapa sira kabeh. Cuwilan hadis iki dhewe sing niki ngendikane Allah. Allah ngendika, "He kawula kawulaku, ingsun Allah ngaramake kezaliman nggo awakku." Mula Allah ki ora tau zalim, ora tau nganiaya. Wong nggo awake Gusti Allah kuwi ora diparengake nganiaya. Tapi malah duwe sifat lawan katane nganiaya. Allah niku duweni sifat karo duweni Asmaul Husna jenenge Ar-Rahman Ar-Rahim. Iki lawan kata saka zalim. Zalim ki nganiaya, nek Ar-Rahman niku maha welas, Ar-Rahim niku maha asih. Allah niku maha welas asih. Karena kezaliman itu perbuatan dosa sing Allah memproklamirkan bahwa zalim niku haram. Makane Allah nggawe paugeran nggo kawula-kawulane bahwa kawula-kawulane termasuk golongan kita, wong kita niku ya kawulane Allah, diharamake nglakoni kezaliman utawa berbuat zalim utawa nganiaya. Sehingga Allah menyeru, makane kowe kabeh aja do zalim, fala tazalamu. Zalim niku nganiaya. Lah tingkah utawa kelakuan utawa perbuatan sing niki mlebu kategori zalim niku wah banget kok ya. Wah banget. Sing nek cara dunia sing saiki ageng anget-angete sing jenenge Amerika Israel iki zalime sak pol-pole karena nganiaya negara-negara liya wit biyen ket saiki. Walaupun sekutu-sekutune ngalem. Lah kadang nek ngalem karo nyacat iki cocok karo ra cocok. Angger cocok ngalem, nek ra cocok nyacat ngono wae. Niku nek tingkat internasional. Ning kaduan le mikir. Karena kita niku jan mung wong rakyat cilik, mung ora duwe jeneng, ra duwe kedudukan, ra duwe pengaruh. Tapi termasuk duwe kelakuan dolim ning kelase kelas rakyat. Dolim piye? Ayo ana kalane kita niku nek nang omah kae. Bapak-bapak niku nerlantarke bojo sak anak-anake niku ya dolim. Oh, mulai do ndumpluk to bapak-bapak. Krasa kok ya. Nerlantarke bojo sak anak-anake. Itu ancamane Allah lewat Kanjeng Nabi wis rada bahaya, Pak. Sing Kanjeng Nabi niku tate ngendika kafa bil mar'i isman ayudayinga ahlahu. Wis cukup dosane wong suwiji nek ngantek nerlantarke keluargane. Lah kok kula matur ngeten tau dipethuk kanca lawas golek rongsok. Wong wedok golek rongsok. Montore semes. Kudu wong kene. Montore semes wong ado. Walah, Mbak, kok lek kowe mbiyen iki ketoke wangun ayu kae kok saiki dadi remuk. Aku iso. Kok saiki dadi remuk.
Gek menges-menges kok ngono. Gek letek. Ngusungi wesi nayang to. Biyen ki wangun kae jek kowe iki kok saiki dadi kaya ngono. Lah bojomu nek endi? Kula takoni ngeten niku le jawab ya serem kok. Walah Pak, nek ngarep-arep bojoku wis mati kedhek mben aku muni ngono ae. Iki artine nyata-nyata terlantar. Kuwi Pak, dadi ngibadahi kita iki ora mengkur jamangah tok. Jamangah tekan omah deres, bar deres turu. Sing wedok sing dengap-dengap tekan ngendi-endi. Golek pangupa jiwa, nggo makani bojo lanange karo nggo makani anak-anake. Wah, iki lanang arep jamangahe mempeng tekan omah deres, bar deres turu ketoke nek mati neraka, Pak. Karena nerlantarke keluarga kok ya. Banyak sekali pengendikan-pengendikan juga sejarah-sejarah baik terjadi nalika mangsa nabi-nabi sing sadurunge Kanjeng Nabi sekalian sejarah umat-umate ngantek tekan Kanjeng Nabi tetep penekanan ibadah niku sing paling apik dadi wong sing migunani nggo wong liya. Nek nang omah ya migunani nggo wong omah. Aja dolim lah nerlantarke keluarga ki dolim sing aniaya dosa gedhe kok ya. Dadi dolim ki ora mesti nggawa pedang nyabeti wong. Nek sing tuwek-tuwek ini ya wis ora kenal kok ya ngono kuwi. Ning dolim sing kalangan kita niku ki ora netepi kewajiban, sing wedok kerep le susah, jaluki duit sumbangan ra metu. Akhire golek utangan. Sing wedok kuwi sing golek utangan. Sesuk jaluki dhuwit nggo tilik bayen ra metu. Ora dek ben aku nerangke kene do meneng wae kok saiki do. Bengok-bengok iki ngopo iki? Oh, bengok-bengok iki ngopo? Dek ben wae aku nerangke ngene do meneng wae kok. Saiki bengok-bengok. Iki yo gawe atiku dadi ra penak. Wong iki sing kelaku umum kok aku ki ra tawa waton. Delek karepmu ra karepmu. Agene kok tawa. Lho. Niku dolim, benar-benar dolim. Sing wedok nek nang omah ya dolim karo sing lanang. Dolim nganiaya karo sing lanang. Gawe lara atine sing lanang, nyente karo sing lanang. Malah nek postingan ning Facebook ae iki kerep banget diposting nganggo ganti-ganti pelakune. Iki postingane kerep diposting ning ganti-ganti pelakune, tapi judule padha. Kejadian nyuwun ngapunten wong pancen niki kerep diposting dasare sing lanang ki njaluk sing wedok karo sing wedok ditolak. Dong ora njaluk. Nek nggon gang kok ngene meneng wae. Jaluk pisan ditolak, jaluk pindho ditolak, jaluk ping 3 ditolak, jaluk ping 4 ditolak. Alasane ndi sing ngantuk, alasane ndi sing kesel. Malah kadang ngapusi ra tanggal abang kuwi akoke tanggal abang. Kamangka nek jenengan paham, wong lanang niku jane urusane nek niku nang omah diberesi kuwi liyane dadi beres. Aku wis takon-takon kok iki. Nek niku diberesi, iki liyane dadi beres.
Tur wong wedok swarga. Ning niki ndilale ra tau dituruti, akhirnya kan terus mati rasa. Wong lanang iki terus mati rasa adem. Akhirnya ora betah nang omah karena omah kaya dadi udu omah. Keluarga kaya dadi udu keluarga. Ha terus kulino mulai metu. Akhirnya ra nyaman ning omah betahe ning jaba. Nek ning nggon postingan ning Facebook kae, terus sing lanang macak. Setil kae. Sing wedok takon arep nang ndi, Pak? Arep tuku wedokan. Kok leke lho niku. Oleh. Sing wedok ngomong ora ngono kuwi, Pak. Nek muni iki dipikir, wis tak pikir. Kowe iki dong ora, Pak, nek ngono kuwi dosa iki. Lah sing lanang ya terus ngomong, lah terus nek kowe pendak dina nek aku ngersake aku njaluk kowe nolak kae dosa ora? Kowe kok iso ngukumi aku dosa ning kowe dhewe ora sadar nek kowe iki dosa. Iki buah. Pemicune iki kowe. Setiap aku ngarepke kowe endo nolak alasane werna-werna. Nek nggon kesel kabeh wong kesel, nek nggon ngantuk kabeh wong ngantuk. Rumangsane sing kesel awakmu dhewe. Mula kowe iso ngarani aku dosa, ning kowe dhewe ora sadar nek kowe iki dosa. Akhirnya iki aku metu tuku wedokan. Wong jaba ngarani aku elek. Aku kurang ajar. Wong aku tuku wedokan, wong jaba do omong, kae iki kurang apa wis, sing omah we ayu. Sing omah we wangun kok ya tuku jaba. Wong jaba le biji ngono kuwi ning ra ngerti. Jero omah iki ketoke ayu ning kok singa tak omongi. Ben sak karepku kok. Sing nerangke aku. Wong jaba isane ming biji aku sing elek padahal nek diusut asal usul sebab musababe pikire nek ngene iki sing elek sing dosa sing salah sapa. Nah, ya ora kok iso kabeh. Jajal. Lah kene mau ngersake pisan pindho ping 3 ping 4 ora gelem. Kuwi rak le tuku wedokan ming rentetan penyebab awal. Mula penyebabe sapa aja muni kabeh kok. Lah kok iso kabeh lah wong kene iki wis tertib. Nyambut gawe, ndedet kake sing omah, ning angger ngersake ditolak. Iki sing ngene iki lho. Kok iso muni kabeh? Setu sore biyuk kake jenengan. Setu sore malam minggu njaluk ditolak. Kok ngono kok iso muni kabeh? Jajal wis pikiran. Iki lekase kuwi, pokoke lekase kuwi. Kene mbut gawe cethok, tanggung jawabe cethok. Duwite ya dikeke kono cethok. Ning kene setiap ngersake ditolak. Ngono kuwi iki sing salah sapa? Nek jenengan muni kabeh terangno, sing lanang ndi salahe? Kene nyambut gawe. Oleh bayar keke kono. Ngono kuwi salahe nggon ndi? Iki kene nyambut gawe. Terus oleh bayar keke kono. Iki rong kenal wedokan jaba kok ya. Lah kok tek golek ngopo kok ngantek golek? Kok ngantek sing lanang tuku kok ngantek sing lanang golek iki sebabe ngopo? Gae ngomong gae tak enteni gae. Jal, kok ngantek sing lanang golek? Kok ngantek sing lanang tuku ki sebabe apa? Ora mungkin wong duwite dikake jenengan kok. Mesti ana sebabe, jelas ana sebabe. Ming jenengan ki nutupi penyebab kuwi karena pengen dibenarkan jenengan ki asli. Pengen bener ora pengen disalahke.
Ya wis kadang pengen bener dianggap bener wae, Pak. Ning kita tetep tuku jopo, Pak. Ngopo? Lho angel dikandani wae kok. Ngeyel masalahe. Lho, iki wis masyhur, Bu. Dan memang anugerah Allah ora iso diakal. Wong lanang niku masalahe ming sitok niku. Karena nek sitok niku tercukupi, liyane mesti diberesi karo sing lanang. Kon umbah-umbah wae gelem kok. Wae tenan anggere ngono kuwi iki beres, mbok kon umbah-umbah wae gelem. Wah, aku saya Pak, tolong kumbah yo beres. Wah, nek kuwi diberesi lho. Nek kuwi diberes, lah ya mesti to ya wong urusane kok. Lah ya ada maunya wong masalahe dhek tanggung jawab goleke duit sih. Nek ora tanggung jawab tok salahke ora apa-apa. Lah dhek iki tanggung jawab kok ya gedhabikan seminggu nek oleh ya biuk tanggung jawab sih. Sing umum. Sing ora dibuyuki rasa protes. Iki sing protes-protes iki ketoke ra dibuyuki kuwi. Ning nek umum, sing umum kae mumpung mbut gawe wong lanang kae tetep engko nek bayaran mesti kayak sing wedok. Sing umum lho kula matur. Lah sing ra umum rasa dirembug. Aku ngrembug sing umum wae aku. Lha kadang kala iki ming nyalahke efeke nyalahke dampake ning ora gelem sinau akar rumpute, ora gelem mempelajari sebab musababe. Iki lera iso didandani. Ande wong niku selalu sinau mempelajari sabab musabab, niki mengke mesti iso benake efek. Ning sing didelok ming efeke kok ya ora urut. Le delokke ora urut. Ming delok kae iki jebul ngene, kae iki jebul ngene. Kok sithik kok ngono ki sebabe apa? Ini do ora gelem sirah. Karena ora mungkin wong lanang ngantek kaya ngono kuwi nek ora ana sebabe iki ora mungkin. Wes men mikir saiki. Kowe tetep do ora trimo, Pak, tetep. Lah terus piye ya sudah kembali ke hadis qudsi wong wedok sing model ngeten niku dolim. Setiap dikersake nolak, setiap dikersake nolak niku dolim. Dolim. Wong lanang ngerti sing omah butuhe akeh, ning kok ora nyukupi butuh, iki wong lanang ya dolim. Wis ana urutane to? Iki mung karek praktek iki kok. Wong lanang sing omah ki butuhe akeh ning ora nutup butuh, iki wong lanang kelebu dolim. Wong wedok sing dikersakake karo sing lanang nolak-nolak kuwi sakjane dolim. Ayo wis karo-karone dolim. Le praktek piye sak karepmu? Aku ora arep omong. Praktek karepmu ra karepmu. Iki engko mung karek ngunduh kok. Ning sing jelas sering kali ning jero iku ki do nglakoni kedzaliman ora ngerti karo ora krasa, malah kepara sebagian besar wong bersikap seperti itu dianggap biasa kaya ora elek kaya ora dosa. Lah kok ngantek dianggepan kaya keten sebabe ora tau ngaji. Ora ngerti rentetan dosa ki kaya ngapa. Ngono ki dianggap hal sing lumrah, nganggo dalil lah nek kesel lah nek ngantuk. Seolah-olah dengan dalil kesel ngantuk ki oleh bersikap semaunya sendiri. Kamu kok wong lanang ki upamane ditari, upamane ditakoni nalika ngetigi glidhek kae iki kesele pol ngantuke pol kae iki. Tenan kae iki. Kesele pol ngantuke pol lah ning kono ki ngecor slup gede-gede banget kae iki. Nek gawean ki ngecor slup, ngesor panase pol. Ora dong jenengan, wetenge dikencang sabuk kae lho. Ngantek wong lanang ku nang gawean wetenge kencang sabuk, sebabe udak-udak cor-coran.
Koral, semen, pasir iku nek ora dikencang wetenge iso pae medhun tenan. Ngono kae dheke ora ngrasa piye-piye pokoke kudu tak lakoni karena kelingan iki nggo nyukupi kebutuhan ngomah. Ngono kuwi asline dadi nek nggon gang rekoso kabeh rekoso. Nek kudu nganggo perbandingan rekwasane rekoso sing lanang nek nggon hariane. Rekoso tenan lho kae. Kon jenengan ya iso omong aku ya rekoso saiki ijolan. Nek jenengan kuat mangudak-udak. Sing lanang asah-asah karo masak wae rak enteng sing masak karo asah-asah karo umbah-umbah. Dadi rasa sok gaya to. Rasa sok kemayu to. Kono ki ya kerja. Padha. Ora usah umuk. Sementara nek jenengan kerja oleh bayar, arang wong lanang njaluk. Ning nek wong lanang nyambut gawe oleh bayar mesti dikake jenengan. Kowe mesti kok ya sing umum lho. Sing ra umum rasa laporan. Pokoke aku gak laporan nampa ra umum. Sing wedok kerja oleh bayar sing lanang ra njaluk, nek sing umum sing lanang nyambut gawe oleh bayar mesti kayaknya sing wedok. Mesti. Arang wong wedok oleh bayar kok mulih, Pak, nyoh gilo bayarku telepok kayaknya sing lanang. Ora mungkin. Lagene dong. Ning nek sing lanang mbut gawe mesti kayaknya sing wedok. Iki kedoliman sing terjadi di dalam internal keluarga. Nek nggon prakteke kadangkala sing lanang sok meneng, nek nggon prakteke kadangkala sing lanang trima ngalah. Ning catetane Raqib Ngatid ra iso dindani. Saiki jenengan rada kemayu, saiki jenengan rada ngleling iso nolak-nolak, iso cuek karo iso bersikap seenaknya, tapi sesuk ana tanggung jawabe. Sing abot kuwi kok ya metu saka omah, dolim meneh. Awor tangga, awor kanca, awor sanak kadang ora dicetak dadi celengan ngibadah, malah melakukan kelakuan-kelakuan sing sifate dolim. Salah siji wujude nyacat ngelek-elek, wis terus wae rantek-entek. Oh, dondunglok to. Enjak dilalae nek awor karo wong ki inti omongan, materi omongan, bahan omongan. Kuwi oke-oke mengkor nyacat, ngelek-elek wong. Padahal upamane jenengan nyacat ki mbok saurunge nyacat wong, nyacat jenengan dhewe. Rumangsane jenengan ra cacat. Mbok ngelek-elek jenengan dhewe, rumangsane jenengan ra elek. Kabeh wong duwe cacat, kabeh wong duwe elek. Ning empuh dilalae nek karo wong liya itu. Makane mau ana postingan meneh ning Facebook, mbok salatmu mempenge kaya ngapa, poso sunate ra tau pedhot, salat wengi terus menerus. Tapi iku kabeh bakal kesia-sia nek jenengan ki karo warga masyarakat anane mengelek-elek, menebar kebencian, juga nyacat-nyacat nuntut kesempurnaan saka wong liya. Iki rak yo gondhuk to. Wong pancen wong urip ki nek dituntut sempurna ora iso. Wong kita dhewe nuntut kita diri. Awake dhewe nuntut jenengan dhewe dadi wong sing sempurna. Ra iso. Lah makane aja nuntut wong liya kan sempurna. Kok weruh wong liya elek dielek-elek. Kadang ora elek we dielek-elek. Ya kadang ora elek we dielek-elek kok. Hari ora ya malah jenengan sing dolim to, jenengan sing dosa to, karena ngelek-elek niku wailul likulli humazatil lumazah. Cilaka mencit tumrape wong sing nyacat ngelek-elek karo wong sing ngandhala ngrasani.
Gek kamangka kadang kala sing dielek-elek iki ra mesti elek. Ora mesti elek kok ya. Contone niki ana ning dalan ngono ya. Iki ning dalan. Iki ana tangga apa ana kenalan jenengan kenal ndilalae boncengan. Lanang wedok iki boncengan. Sing boncengke sing wedok. Ndilalae iki boncengan kae sing boncenge sing wedok jenengan weruh terus kandha karo kancane, kandha karo tanggane. Ngomongke sing boncengan kuwi ming gara-gara sing boncengke sing wedok. Le omong alah nek kaya aku kok sorry wong wedok kok mah kon boncengke wong lanang. Lah iki wis mulai ta. Ah sing siji le nyaut ya wangun kae. Wah, kuwi wae urung kaiki nek nang omah sing wedok iki ndak dina dinggat-nggat sing lanang. Mulai meremen iki. Mulai meremen. Akhirnya kan underane omongan ngelek-elek sing boncengan kuwi mau. Kamangka dheweke boncenge sing lanang sing ngarep sing nyetir sing wedok iki ora elek, Dik. Lah wektu niku ki arep ngeterke nang puskesmas, masalahe sing lanang vertigo. Iki engko nek sing lanang nyetir wae iso gabru sapa-apa kok ya. Vertigo sih donya iki kaya mubeng sih kok. Ning jenengan le ngelek-elek wis entek ora ngamek, wis langsung sak pol-pole kae. Akhirnya jenengan iki dosa terus dosa gedhe ra krasa, gek sing mangelek-elek ora dosa wong ra kleru kok kono iki. Malah kepara tanggung jawabe le bebojoan diketokke gandeng sing lanang agi vertigo, arep sapa meneh sing ngeterke priksa nek ra sing wedok. Wis tepate ya sing wedok kuwi kok ya. Lah kok jenengan terus wing waton ngelek-elek. Iki kerep banget ora dong wedomu niki kerep banget. Mula do meneng wae mbok piyak-piyakno kae tetep meneng ra komen jenengan. Ora dong kok. Ora ngerti sing sak nyatane kowe nek ngelek-elek wangun kae sih. Ayo omong apa? Omong saiki. Makane mbok yo wis weruh apa-apa sing walaupun mripat kita niku senjang lah. Walaupun mripat kita niku sok-sok merasa kok ora srek to yo ben wong kuwi sing lakoni udu kita kok. Ayo niku weruh sing wedok boncengke sing lanang nek menurut mripat kita ora srek yo ben wong sing lakoni kono udu awake dhewe kok. Ora srek kae men meneng merem. Kok dadak komen. Malah sapa dek ben kae ana sing muni wangun kae. Oh kiai kok gonta-ganti wedokan ngono kae sapa kae sing muni ngono kae. Ambok yo ben wong ora ngerti kenyataane kowe kok ledo. Wong urip niku ming netepi apa sing dadi kahanane. Sapa sing dikirimke Allah. Kadang kala wong liya ora dong. Kaya dene niku wau. Sing wedok mbiyen ayu golek rongsok niku rak dhek iki sakjane ming netepi apa sing dadi kahanane to. Kan kita ora dong. Bahkan nalika jaman nom kita we ngerti karo krungu nek wong wedok kuwi iki mbiyen tau disenengi tentara we gemang. Lah kok malah saiki golek rongsok di ngen-ngen kita maupun neng mripat kita senjang. Kaya-kaya ora nampa kenyataan ngono kuwi. Akhirnya nek dituruti dadak omong. Le omong dadak nganggo salahe mbiyen senengi tentara we gemang. Jajal nek sidara tentarane rak ya mulya to.
kuwi rak akale jenengan to. Sing jodohke iki jenengan kok Gusti Allah. Lah kene dong, lah kok terus sisa-isane omong jajal nek gelem karo tentarane biyen. Rumangsane sampean Gusti Allah. Sing nentokke uripe kae iki Gusti Allah. Gemang karo tentara ki ya sing gawe Gusti Allah. Ngantek saiki tekane ngepok dadi golek rongsok niku ki sing nentokke Gusti Allah. Kok jenengan protes, jajal biyen nek gelem karo tentarane, rak ya wis dadi bayangkari to. Angel. Apa ya wong-wong iki kon manut karo akale jenengan. Kaya wong-wong kono iki kon manut karo ideale jenengan ora iso. Kono iki ya ming nglakoni apa sing dadi kahanan, sing kahanan kuwi kirimane Gusti Allah. Kuwi asline ngeten niku kok ya. Kowe jenengan iki mbiyen wangun disenengi konglomerat ning nyatane ora dadi, malah dadi karo sapa to kuwi kalau marah cetha ngono kok ya. Lah kene nemahi kahanan kok ngene jenengan ra paham jluntrunge kok terus lemuni wangun. Lemune iki ya yo gonta-ganti wedokan. Lah jenengan ora dong permasalahane, Cek. Ora dong permasalahane. Sing ternyata secara internal kudu ngakoni ngono kuwi. Wong nek ora ngono kuwi ora mlaku dan terjadi. Nek terjadi niku berarti dadi takdire Gusti Allah wong terjadi kok. Jenengan lali karo kaya ngono ki kok ya dasare jenengan ki asline ming ra seneng karo aku ki asline. Mula anane ming nyacat terus nyacat. Oh, kuwi do meneng wae do komentar kuwi wae. Dolim itu namanya dolim. Mensyaratkan orang lain agar supaya seperti ideal kita, seperti pendapat kita, seperti keinginan dan ngen-ngen kita ki ora bakal kedaden. Kaya sing kula aturke niki wau, jenengan ki kepingine wong liya ki kon karo utawa padha ngen-ngene jenengan lah. Wong liya ki kon padha karo ngen-ngene jenengan. Bahasane mulane jajal. Nek biyen gelem karo tentarane rak ya wis dadi wong penak to. Kuwi rak ngen-ngen jenengan to. Ning wong liya ki ora iso ngono kuwi karena takdire saka Gusti Allah ora ngono kuwi. Malah sapa kae. Lho saiki nyambut gawene ketoke ming madai areng, lha muni ngono sapa kae. Mula angger rolasan raine ting clingus komunyuk, lha muni ngono kuwi. Ono sing ngomong ngono iki. Kejem nek ngene jenenge. Bar kuwi iki terus omong jajal. Biyen iki nek manut karo wong tuane, wong tuane iki mumpung duwe iki dipeksa kon sekolah sak dhuwur-dhuwure, kon kuliah men dadi sarjana. Upamane manut wong tuane rek ya biyen wis dadi pegawe to, dadi wong penak to, apa ya wong urip iki kon kaya ngono kuwi. Nek hoo ya akono Gusti Allah kono. Karena sing ngatur donya, ngatur penguripan, ngatur ketetepane wong siji-sijine niku Gusti Allah. Mbok akono Gusti Allah, mbok ngeten Gusti Allah ngono jajal. Nek ra ditapuk malaikat sampean. Makane rasah mikir kahanane wong. Urip niku mikir kahanane awake dhewe. Wong piye-piye wong kuwi wis ditetepke Allah ngono kae, ditakdirke Gusti Allah ngono kae. Ya wis wong wis dadi takdire kok. Kita ora ngerti, jan ora tekan mikir. Gandeng ora ngerti ra tekan, saiki mikir awake dhewe wae. Terus ora kokan dosa nek ngono kuwi. Karena sekali mikir wong liya terus engko rada nyacat, rada kuciwa. Karena wong liya ki ora sesuai karo keinginan kita, padahal asal usule mbiyen ngerti. Kaya niku wau ngerti, mbiyen kau tau disenengi tentara nek gelem asal usule jenengan ngerti ngeten niku ning ora iso. Kedadiane wong kok kaya
karepe awake dhewe niku ora iso. Kok ndak kokean dosa lho. Mula rasa dadak ngen-ngen wong ki piye to piye sak karepe. Sak karepe iki maksude sak karepe takdire Gusti Allah kok ya. Malah ngantek ana sing ngomong kae ra mutu tenan. Wah, jan bocah iki pinter. Bocah iki tetep pinter wong sekolah ki ranking terus e. Lah kok dadi sayange mati enom. Lha muni ngono kuwi. Lah apa ya wong kaya karepe jenengan? Nek pinter cerdas ki kon tekan tuwa ngono apa piye? Jajal nek ngono kuwi kok le isa-isane protes. Lah kok dadi dilalai mati enom. Malah terus gawe perbandingan gek kae sing goblok ngentek-entekke mah sprene urip. Lha lha ya ben kok. Anja aku iki wis dadi settingane Allah nggo gayengke donya, Cik. Iki gara-gara kita maca orang lain. Mula selalu kleru, selalu ra sinkron. Kadang sakle maca, ha kae sing goblok mah ngentek-entekke bandane wong tuane malah sehat ra tau lara, sprene kuwi mah awet urip. Sing kae cerdas, pinter, demenakake mah mati enom. Lah apa ya karepe kon kaya jenengan. Iki kerep banget kita itu berpikir secara ideale akal jenengan, ning jenengan ra sadar sing kedaden iki tetep apa sing dadi takdire Gusti Allah. Mula kae iki sakjane nglakoni apa ta apa iki wis netepi takdire kok ya. Aja nyalahke wong kono iki ditakdirke jeng nyalahke. Nek kur nyalahke we kadang karepe wong iki iso-iso wae nyalahke. Nyalahke lho iki. Kula ngaji ngeten iki nyalahke jenengan we iso wae. Wong cetha ngaji gak apik we kok ngene, kok yo omong wae lho jajal. Piye nek tak salahke ngono kuwi? Ning kula ra iso wong kula wis ndek ilmu di pemahaman kok ya. Mula tak nengke wae wong ngomong dhewe kuwi ya takdire Gusti Allah kuwi. Kuwi iki wis ditakdir mula men nengke wae. Ora usah dielek-elek, ora usah dicacat, ora usah diseneni ben wong wis netepi takdir kok. Meneng karang bar digetak. Niki mungkin ngombro-ombro. Nek jenengan ora paham ngombro-ombro. Sing ketoke apik ning dolim ora krasa. Sing ketoke apik ning dolim. Napa niku protes marang Gusti Allah karena jenengan ki nuntut apik tapi sing kedaden dadi ora apik. Misalkan kaya bapak-bapak, ibu-ibu, niki dinanai sebuah keluarga sing agamis banget. Sing agamis banget, jenengan garwane jenengan salate we tertib nyenengke kae. Ning dilalai anak iki blas ra gelem salat. Dilalai anake ra gelem salat gek jenengan leakon iki jan ora kurang merga. Juwe iki ra kendhat-kendhat. Malah kadang direwenga nganggo wiridan. Wiridan bengi. Ya Qaharu ya Wahhab, ya Qaharu ya Wahhab, ya Qaharu ya Wahhab. Bar kuwi ndonga ya Allah. Tulung Gusti Allah. Malah meksa Allah kon nulungi kuwi. Ora tobat. Malah rada meksa Allah. Tulung Gusti Allah anak kula iki ben gelem salat ki piye tulung. Ki wis mulai dolim ora krasa. Kenapa? Secara hakiki jenengan ki protes karo takdire Gusti Allah. Lah wong anak ra gelem salat ki ditakdirke, Dik. Ditakdirke ora iso jenengan paksakan ngeten niku ora iso. Arep jenengan ki wong tuane. Wong tuane ki usahane mentoke ya ming akon karo ndonga. Ibu, bapak-bapak mentoke ming akon karo ndonga. Lena salat wong kowe iki wis do gedhe-gedhe. Ndak dosa, ndak dibentu karo Gusti Allah. Wis akon. Terus bar salat jenengan ndonga ya Allah,
mugi jenengan maringi pituduh ten anak kula supados dadi gelem cah salat. Wis rampung jane. Wis rampung, ewa semono kok anake ra ana owah-owahan. Tetep ora gelem salat ya sudah wis ra kainan. Wis ra kedosan wong wis akon kok. Ning jenengan ngleling kok ya. Nek akon ki karepe kudu dituruti. Aja nek kok jenengan wong Nabi Nuh saja sing jenenge kangen anake wae ora gelem manut kok. Nabi Lut saja bojone sak anake wae ra manut kok kelas nabi kuwi. Apa meneh ming kelas ceng-cengpo wong iki. Ora bakal mesti dinut. Makane nalika ora dinut ki rasah keloro-loro. Kewajiban kita niku ngandani karo ndongani. Wis ngandani karo ndonga. Bakda kuwi monggo. Karena wis mlebu ning takdire Gusti Allah arep ditakdirke urung salat ya memang takdire urung salat. Engko nek ditakdirke malik gelem salat ora kaya-kaya. Wadang kedaden bunyi bapak-bapak. Anak niku nalika isih kedhep wong tuane blas ra salat malah kepara rada bejujal. Wis rada bejujal ngantek tekan wong tuwa lorone do mati wis urung gelem salat. Wah wis angel iki pokoke. Lah mbuh ketaman apa ta apa wis rada tuwa kae. Wis rada tuwa wong umure iki ketoke wis 56 kok. Umure wis 56, bapak ibune wis do mati. Biyen nalika urip ki le ngandani le juwe ora kaya-kaya. Ya ora tau temandang tenan. Lah kok Mbah Sanun umur 56 57 ki ngerti-ngerti mak gluwing terus malik gelem salat. Malik gelem salat. Ora ngerti ya di luar pengertian kita angger bar salat ki nangis dek iki. Ya Allah, kula gedosan kalih bapak ibu kula, wong kula ki kon salat ket mbiyen kok ya dadi ra gelem temandang. Le iso temandang lagi sakniki. Pokoke kula njaluk ngapura ya Allah, le durhaka marang wong tuwa kula. Iku dadi apik banget wong njaba ora ngerti. Dek salat ki oleh hidayah, ning wong njaba le biji wangun kae. Saiki wae salat karang wis entek-entekan silae angel iki. Padahal dheweke iki le salat ora kok krana entek-entekan ning krana oleh pituduhe Gusti Allah. Ketemune pripun ayo biji wong liya iki pokoke akeh salahe ngono wae lho. Mang biji ra selalu salah. Gandeng akeh salahe akeh klerune, ora usah seneng sok biji. Wong liya apik elek monggo dudu urusane, apik ra kecipratan ganjarane elek ra melu nanggung dosane. Wah, penuk nek urip ki ngono kuwi penuk banget tentrem. Ora ana rasa sengit-sengitan karo wong ora ana. Lah jenengan iki kok cap sengit ya wangun kae je nek muni iki joen. Wah lah ning wong ki kewajibane amar makruf nahi mungkar kuwi engko ana cara dhewe ana mangsa dhewe. Amar makruf nahi mungkar ki carane ana, mangsane ana. Dadi ora usah dadak gedereng sok pahlawan pengen amar makruf nahi mungkar kuwi jenenge sok-sokan ingin menjadi pahlawan. Penak to Bu iki lho. Engko ndak ndolim, sing penting nek karo tangga iki wis rasah maca, rasah biji, awor sapa ta sapa apik. Penak nek sing ngeten niku apik. Tangga ngejak omong sauri. Sing le nyauri luwih nyenengke. Kok sing ngejak omong luwih tuwa dihormati. Le nyeluk kowe nek sing wedok ya Mbak, apa Budhe. Nek sing kakung ya Mas, apa Om. Dadi rada ngurmati. Kuwi wis bersikap apik. Tur sing jak omong mesti seneng karo jenengan. Ora kok karo sing luwih tuwa mah ngoko. Ngapa jem? Wah, lah iki ra yo. Jenenge kowe gak udu jem, Dik. Ming diceluk pai jem. Mbok yo ngurmati sethithik.
Kadang dipangan karo tangga, le ngapiki ya ngekeki pangan ning tangga. Penu to mingen ngono, wah aku dipangan, ayo tak ngapiki tangga, tak ngekeki pangan lho. Nek karo tangga ngeten-ngeten niku. Kadang jajan bareng bayari. Nek nerangke gang apik-apik do meneng wae jek ora protes ya asem tenan kok. Ra komen nek nerangke nggon apik-apik. Ketoke abot kok ya. Nek nggon elek-elek karo dilakoni wae do berontak. Makane sakjane wong urip ki kur nandur ngamal ben sesuk nek mati sangune akeh malah do nandur ngamal sing ra apik, selak telat kok ya. Latihan nandur apik berbagai macam halnya wae. Ya standare dhewe-dhewe lah. Sing penting jangan pernah merasa lebih pintar, jangan pernah merasa lebih baik, jangan pernah merasa lebih sempurna karena dunia niku ora ana kok ngono kuwi. Mbok muni pinter kae mesti ana keplesete elek, mesti ana keplesete kleru, mesti ana keplesete dosa. Dadi ora seneng sok-sokan. Aku ngene, nek kur kae wis angger kalimat ngono wis ra tek sip. Wong kalimate nek kur kae. Lah kok terus nek kur kae ini kalimat sombong karena meremehkan orang lain. Dibangun akhlak kita supaya akhlak kita niku menjadi akhlak apik sesuai karo tuntunan lan suri tauladane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karo wong Majusi disrawungi dengan sebaik mungkin, karo Yahudi niku sok disedakahi kurma. Kanjeng Nabi iki biasa nyedakahi kurma nang gone wong Yahudi. Njenengan ra sedekah mah nyacat wong sedekah. Ora cucul kok malah nyacat wong cucul. Le ngelokke Allah le nek aku kok eman-eman ming wong ra salat kuwi kok dikeki. Ya nek kowe iki sapa-sapa ra tok keki aku ya. Ora ming ra salat, agi sing salat ya ora dikeki kok. Aja nek kok ra salat bojowe ra keki. Kuwi ana lho Bu. Sing lanang rada tegel ya aja nek ngekeki wong liya, bojowe ra keki, ngantek jajan iki jen delik-delik kae kok. Jajan ki jan delik-delik kae kok ya kalu lho mun. Bojone anake ning omah dengap-dengap sing ngene lendam-lendem. Ning nek ngelokke wong enting kae, kae iki. Lah wong kowe dhewe kaya ngono. Hariyo niki men do mikir ya saiki. Mulane nek jenengan pengen ngerti tenan ngibadah terhebat, ngibadah sing iso nulungi jenengan, ngibadah sing niki duwe rega larang di hadapan Allah Subhanahu wa taala niku selalu iso ngapiki sapa-sapa. Apalah artinya poso sunat mempeng melek wengi mempeng ning nek karo kiwa tengen ora tau iso apik, le apik mung karo sing dicocoki. Kudune rak ya ora ngono kuwi. Wane iki akeh benere kok ya. Nggih ta nek do apik mung karo sing dicocoki. Nek ora sing dicocoki wah le nyikapi karo le muni ngono-ngono kae. Kuwi engko mbok mempengo melek wengi tahajud ndresa poso hancur karena nggo ngijoli kuwi ora cukup. Nabi Musa dhewe niku dimulyakake ning alam kubure sebab musababe le mulya karena selalu nulungi wong liya manfaati nggo wong liya mulyake wong liya. Wong jenengan salate mempeng posone mempeng melek wengine mempeng ning nek srawung sithik-sithik sengit sithik-sithik bedak-bedake sithik-sithik nyacat wah wis ora main. Anu keh wong sing do ngeten niku keh tenan. Ketoke pol. Mesakake jinek ngeten niku mesakake. Ora ana nek apik kabeh wong ya ndek apik, nek elek kabeh wong ndek elek. Ketemune ra ana wong apik, ra ana wong elek, rata-rata. Gandeng rata-rata ya mari kita berlomba-lomba wae. Berlomba-lomba pripun? Berlomba-lomba nyalangi ngamal soleh
secara pribadi masing-masing, gek sesuk neng kiamat kono iki nek ditimbang rak luwih mulya. Wong liya ora ngerti ternyata timbangane jenengan ngamal apik abot banget kae. Sing elek sekental. Jebul sing apik 16 kental. Wah, lah iki karo malaikat langsung terke ning swarga. Liyane do kaget. Kaiki ketoke mbiyen ming wong nyemrimi. Wah, wong nyemrimi kae lek ngamal mempeng kok ya sing mbiyen jenengan ning donya jenengan iki wong sing dudang mah remuk. Wong ora ngerti tenan iki lho. Niki sik. Kok ndak kewengen. Ndak ulate do ora nyenengke. Sakjane ora ngantuk jenengan iki. Ning kesemet. Niki sik ibu-ibu, bapak-bapak sempurnake ngangge doa nyuwun ziyadah amin panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Inna na'udzubika minadz-dzulmi wa dzambi wal maksiyati. Waj'alna ya Allah min ibadikal mukhlasin. Waj'alna ya Allah min ibadikas salimin. Waj'alna ya Allah min ibadika ahlil jannah. Inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan inda mautina wa maghfiratan ba'da mautina. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah bihidayatika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Salimna min afati dunya wa azabil akhirah. Yasir sa'ira umurina ya Allah. Yasir sa'ira umurina ya Allah. Waqdi hawaijana wastajib du'ana. Inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'iha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lepate paringi pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.